kecil eh. Titanus kata wong iki ni serbet pring ngono kita eh. Nek kapan pringe kok ya iso kaya ngono. Nek kapan kego ning nggone Mbak Intan ning gak gelem gak nampa Mbak Intan. Minggat. Iso. Sopo? Dale urip le. Di pitas urunge Pak jajal kicik kaya gak gelem anu. Tisu garing kan. Sing garing kan tak? Kan tak? Nah, dicek tas ini. Gak mau nama. Udah le, udah le. Dicek tas ini terus. Pelajar tu nak kira nak apa kau pelajar? Resi rajin. Resi.